Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Kahf ayat 31. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'idin. Hadza ma tu'atun. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'idin. Hadza ma tu'atun likulli awwabin hafiz. Hadza ma tu'adun likulli awwabin hafiz. Man khasiyar rahmana bil ghaibi wa jaa'a bi qalbin munib. Man khasiyar rahmana bil ghaibi wa jaa'a bi qalbin munib. Udkhuluha bi salamin dzalika yaumul khulud. Udkhuluha bi salamin dzalika yaumul khulud. Lahum ma yasa'una fiha wa ladaina mazid. Lahum ma yasa'una fiha wa ladaina mazid. Allahumma arhamna bil Qur'an wa jalana imama wa nura wa huda wa rahma. Aw madzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa jalana hujjatan ya rabbal alamin.
A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Wa uzlifati lan dicedhekake apa al jannatu mbak jannah apa jannah swarga lil muttaqina kanggone wong kang padha takwa ghaira ba'idin liyane apa ba'id aduh dadi kak nek adoh iku apa cedhek mulai dari selama waida apa waida jahimu waida jahimu su'irat waida jannatu uzlifat apa uzlifat di cedhekake surat apa 10 surat at-takwir wa idzal jahimu su'irat wa idzal jannatu uzlifat nalikane jahim iku diurupake dibakar wa idzal jannatu uzlifat swarga di cedhekno kanggo sapa lil muttaqin kanggone wong kang padha takwa ghairu ba'idin ka ado cedhek berarti ka ado kepingin oh la usahamu apa tauru kepingin swarga tauru ya mana mungkin surat 26 ayat wa uzlifatul jannatu lil muttaqin surat Syu'ara ayat 90 ya malaya fa'malu wala banun illa man atawa biqalbin salim wa uzlifatil jannatu lil muttaqin surat Asy-Syu'ara ayat 90. Dadi dinane ora manfaat bondo lan anak kejaba sing teka marang Allah biqalbin salim kelawan ati kang selamat wa uzlifatul jannatu lil muttaqin. Nah niki tambahi ghairu ba'id liyane atau hada utawi iki iku ma tu'adun dijanji sira kabeh likuli awabin kedhe saben-saben wong kang bali tobat hafid jaga janji jaga amalan aja sampai nglakoni kesirikan ikulah sing dijanjina kanggone wong sing bali taubat mulane wong sing paling akeh istighfare iku sing paling cedhek marang pangeran sebabnya apa dosane wis rontok kabeh karena apa istighfar pirang-pirang amalan sing iso ngerontokno dosa
Di antarane istighfar, salat tepat waktu. Iku sing utama. Poso iku ya isa merontokkan dosa, silaturahim, sedekah, senyum nanggone kancane iku ya sedekah. Wakeh amalan-amalan sing isa nyelametno nggone akhirat. Ada matu'atun iku sing dijanjekno likuli awabin hafid man wong khasyawati sapa wong ar-rahmana ing zat kang maha welas fil ghaibi kelawan samar wajah alan teka sapa wong bikol bin munib kelawan ati kang apa munib taubat, balik taubat. Neng gini serasa aram apa? Bikol bin salim. Neng gini bikol bin munib. Jadi orang sing balik, kaum sing gelem taubat. Ikulah orang sing apa di cedekno nanggone swarga. Mau surah Ali Imran ayat pira iku? Alladzina yunfiquna fisarra terus wadharra terus barakadiminal ghaidha terus wa'afina minnas. Ayat pira iku? Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra wa dharra wal kadhiminal ghaidha wa afina 'anil nas. Terus walah ka apa? Saya bukaan wala may yaghfiru dzunuba illa wa idza fa'alu fa'isatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfiru dzunubihim wa may yastaghfiru dzunuba illa Allah. Jadi wong sing balik taubat kepada Allah mulane bisa jalan apa? Sayyidul istighfar esuk suri. Sapa sing maca esuk kok awane mati dalam keadaan terus sapa sing maca sore kok bengine mati dalam keadaan fitrah. Termasuk nalikane sampean kate turu sampean maca donga Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa ja'tu dhari ilaika raghbatan wa raghbatan ilaika amantu bi kitabika ladzi anzalta wa nabiyyika ladzi arsalta. Mari nama panduru miring dengan bantalan tangan. Misalnya kok terus bablas mati dalam keadaan fitrah. Jadi gue apa mang munibin wong sing balik taubat. Khasyar rahmana bil ghaib wedi nanggane pangeran dengan cara samar. Guys surat Mulk ya apa itu? Surat 67 ayat pira? Innalladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun karim. Kiri bawah ayat 12. Wa sirru qaulaka wa jarubi inna alimun bizatis
sudur wong sing wedi pangerane bil ghaib kelawan samar lahum maghfiratun wa ajrun kabir oleh pangapura ganjaran sing di mulai ndekane hadis apa sabatun yudhillumu wa fi dhili yamaladilla ila dilu diantaranya apa rajulun dzakar wa ta'ala khalian fafadat ainahu dadi wong sing zikir marang Allah khalian nyepi sepi wong loro gak ana sing ngeru kanca-kancane sik turu ijen bertemu karo Allah fafadat ainahu mongko mripat lorone mbrebes mili nangis nang Allah eling karo dosa-dosane pernah sampean pernah kapan angipi jangan dadi eling karo dosane ya Allah beberapa hari ki aku gak ndongakno wong tuaku rumangsa dosa mbrebes mili nangis di hadapan Allah utawa eling misale ya diparani wong butuh duit wong iku mang mulai teko Malaysia perjalanan kate mulai kentekan sangu terus Allah mengirim kepada Anda padahal zaman posisi ini di duit wong iku mang butuh sangu kepengin mulai nang Jember terus beberapa hari kemudian Eli ya Allah aku mau dikirimi uang rek gak kayak sangu rumangsa getun nangis pernah nek iso ngono hebat sama berarti apa khasyar rahman bil ghaib wedi karo pangeran dalam keadaan samar wajah bi qalbi munib teka kelawan gawa ati sing mukhlis murni wong sing balik tobat udkhulu mlebu sira kabeh ing jannah bisalamin kelawan selamat mulane ya Allah manta salam wa minkas salam ya apa terus sih wa adkhilna jannatul darus salam udkhuluha bisalamin lebu swarga bisalamin kelawan salam kelawan selamat kepingin ibadah lakono dalika dai mengkono-mengko yaumul khulud dinane langgeng bukan hanya setahun 2 tahun selamanya Surat Al-Hijr ayat 45 Innal muttaqina fi jannati wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudri min ghillin iwanan ala sururin mutaqabilin la yamassu fiha nasabu wa ma hum minha bimurajin kangane wong sing padha takwa edan swarga wa uyunin sumberan bae tempat-tempat wisata iku apa mesti ana kaline ya tempat wisata kan ana kaline apa ae Glundung Coban Rondo Sidodo jenenge kok Rondo karo Dodo ya ini kan gak banyu ya yang ini kalau gambaran swarga udkhulu bisalamin ail buwa selamat kali aman bisalamin dalika yaumul khulud ngene kula dina sing langgeng lahum kadhe akeh mayasyauna barang kang karep wis sak karepmu apa mbok karepno piye dalam swarga waladana lan saning ingsun apa mazidun tambah sing ditambahi maneh
Sampeyan tahu krungu ceritane Jahannamiyin? Penduduk Jahanam yang terakhir keluar dari neraka Jahanam. Iku wis mlebu swarga, wis angen-angeno kepingin apa sampean? Nggih ya Allah kula ten donya biyen niku dereng dadak kendaraan. Akhire dikai kendaraan. Ten donya kula riyen mboten gadah omah, jenengan paring omah dikai omah. Wis omane warang wis angen-angen. Ya Allah kula ten donya niku dereng sempat bojo. Dikai bojo. Wis sampai entek pikiran ini. Oh, bang sing kurun tak galu iki. Sampai pedot pikiran ini. Aku apa sih guru keturutan iki? Kepingin apa sih keturutan? Sampai pedot pikiran ini. Akhirnya ditambahi karo Allah wis. Iki kabeh duwekmu tak tambahi 10 kali lipat. Kepingin. Ya lakonono. Jadi wis oleh sembuh warang kali mah dilipat gandakan 10 kali. Misalnya njaluk bojo 4 misalnya dilipat gandakan 10 kali piro? 80. Wis mari ngono gak tak uring-uring blas. Dadi ditambahi. Kadang-kadang wong ya misalnya meneng wah ceplek kok mburi assalamualaikum. Wong itu awal lho sampean niki sinten lho kula ditambahan. Ditambahan lho kepingin. Ya gak cukup muni kepingin. Sama apa? Mosok turu tok. Kepingin swargane mbae. Ya kudu amal salih. Dadi kudu swarga akeh swarga si ana tambahan. Masih Jahanam ya jaluk tambahan. Halim talakti jare Jahanam. Halim masih lha tambahan ta. Dadi dikene swarga ditambahi, di neraka ya ditambahi. Ya muga-muga ya Islam tekan neraka dilebokno swarga ditambahi nikmate. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu. Orang tua, Rabbi firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika alayya wa aqulu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina aamanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina minal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq lana sabra sabbit aqdamana wa ansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.